Tegese sing ngarep maju sedikit. Kuwi basa ndi? Basa ndi? Naon wae mekong tok pe. Kowe aja kaya ngono lho. Oh iya, aja pedan coek terus. Lah iya, inget to aku to. Ini lho. Ora teko ngene iki kowe. Bahwasanya Anda itu berwawasan yang cetek. Loh, lah kok iso? Nganwo apa ki? Nganwo mekong tok pe. Loh, yo Iki tegese apa to? Tegese iki apa? Ya, lulusan iki nek SPD, MMD ngono kuwi. Apa kuwi? Sekolah anak SPD, MMD. Sarjana Pendidikan Dasar Magister Manajemen. Sapa sing ngomong ngono lho sapa? Loh, lah piye? Sekolah pedodol rega meteng dhisik kok. Kayak antiku aku urung tau meteng. Kuwi dibuntet ya, Kit. Iya. Iki dibuntet. Oh iki tak keboke spiral. Lah dek karo aku genahmu tundase tok kae. Oh apa wong kepala iki karo Joko Bedor nang ndase malah. Ayo, Nang lo mekong tok pe ngerti artine ora? Ora ngerti. Tangan kiwa demek bokong ketok apik. Oh, singkatan. Heeh. Kayak umpama bar demek bokong to bar kuwi nggo ngaplok raimu ngono piye? Nek bar demek bokong sing kiwa to. Heeh. Ngangen rokong. Ono lho. Tangan-tangan garuk bokong. Baik bersama Sasa Birawa berempat nanti sekaligus ya. Oke, betulnya ya wis sama nok, Le. Oke, tadi permintaan dari sana aku tuh pasti tadi. Alhamdulillah. Menika permintaane lagu dangdut. Lagunya dari Iwan Fals, Mas. Saya yakin Kok apa iso to? Sasa Birawa, Mas. Iwan Fals. Oh iya. Kuwi lagune pop kok. Pop ini karo Sasa Birawa digarap, Mas. Judulnya ki apa ta? Jam 12. Pengedan. Yo, berempat sekaligus. Habis ini Mbak Ana kon riak. Ini akan ngomong. Lagune daerah Lurjo. Oke, obat to ngomong saiki. Kelingan sesemi terus kelingan ramake uyune sekolah kasih sayangi karo hatiku bakon dadi bojone.
Kit. Nun. Polahmu lho. Mosok ning jaran kok tumpaki apa ya? Biasane nak jarane sarangan tak ditumpaki ta, Mas. Heeh. Nek jarane sitok iki beda. Lho, lha piye? Jalan wong ngatel ae koyo Mas. Mantap. Jalan-jalan wedok iso. Iya ta, percaya ora? Nah, kamangka ngene iki ya. Heeh. Aku iki nak nyawang ngene iki, nyawang wanita iki bukan muhrimnya najis muga ladoh. Rapu-rapu. Kok najis? Najis ki nek ra konangan. Ora perkara kuwi. Aku ngarani najis muga ladoh iki. Mergo adoh kuwi mah tak cedak ya. Iya. Wes. Oh iya. Iki kan anu najis kan lagi ana ibu kota. Oh. Lagi datangnya di Akademi 14. Oh, iya. Nah, Kit. Wong iki oleh panggilan saka apa kuwi Mabes Polri. Heeh. Mulih ku arep diadiahi. Apa? Kaos rupane oranye. Heeh. Mburi tulisane tahanan. Iya, Kit. Dalam. Sorene ya wis ngaya wajib paripurna ndak kepareng nyuwun pamit dari Bapak Slamet. Dumateng Bapak Slamet sekalian Ibu. Niki jejibaan kula sampun rampung kula nyuwun pamit nggih. Kula namung saged ndongaaken sasampunipun gadah damel tansah mangger ayu wilujeng. Amin. Dan tidak lupa untuk kemanten berdua semoga menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Ayo neng Ponorogo karo Bonet. Aku dadi jatele. Ayo. Saya Mas. Niki dadak reokan bareng. Lah iso no. Setengah juta kok. Mas sumpah. Arang lho. Anu penyanyi kok ngelih meja. Iya. Sumpah. Iki aja. Widakku. Ayo. Oh ini lho. Yo ngambungke kenek niku. Kowe mau lek apa ke? Sumpah deh. Apa? Bemper. Wadamu. Bemper puso deh. Gede. Hah? Gede. Kowandel. Ning biasane iki apa kuwi nek anu ki ora ngene iki beda to, Dik. Lho, bedane apa? Ketoke deres-derese. Sembrono. Iso. Sik, biasane lek dadak merak ngono kae kan aku jarane to. Biasane aku ditumpakne dipenul. Heeh. Nah, saiki kowe dadi dadak merake aku sing dadi jarane sing arep menek kowe. Lah, kowe kuat apa ora? Kowe iso apa ora? Aku kon mundi. Heeh. Loh, wes pokoke kowe acara-acara kaya nek arep nyunggi ngono kae. Pak Mat, Apa? mengke cair lho. Oh, iso. Terus disiapne kok.
Hai. Oh ya, dipenul. Rasane piye? Rasane piye? Oh, edan. Wes mari. Wes tak geboki mari. Sing kene mang wis. Sing kok kene wis. Wes mari. Sing kene kok urung. Wes. Wes. Weruh rasane Mas. Rasane apa? Sumpah. Piye? Apa? Ketoke roti kok kaya telak. Kok roti kok telak piye to? Lalu masamu rampung apa piye? Nek telak kok kaya roti. Saiki tak deloke masalah kenekmu bolong yen. Tenanan iki. Iya, sumpah. Nak bolong berarti mbakmu ning pakune. Es. Lah kok rupane abang ke? Alah, memang mesti mbok saosi iki, Mas. Yo, aku ki ngono tanah iki dino pas aku ki. Kok en piye? Es matur nuwun, Mas Makit. Heeh, wis ana hati cara tulah. Nggih, ya. Cair lho Pak Slamet. Bapak Haji Wadirun, monggo lumantar khas Tunggor.